Bakwan andalanku ya iki yo, ora pernah keri pokoknya nek pas jangan bening bayem iki bakwan jagung manis. Carane gawe pertama jagung manisnya disisir ngene iki. Aku nggawe jagung manisnya 3 bonggol tok wis cukup, disisir kabeh kaya iki. Nah iki wis siap disisihno sik, siapno bumbu haluse. Bawang brambang kemiri, tak kei kunci 2 ruas, tak kei lombok setan 1. Tambahi ketumbar bubuk ambek merica bubuk. Nah bar ngene terus diulek sampai lembut bumbu haluse iki mang. Bar ngono terus tambahi uyah, ditambahi gula, ambek ditambahi kaldu bubuk, terus diulek meneh sampai rata, sampai bener-bener halus. Dan nek wis halus bumbu halus ngene iki diresiki ning cuweke ambek ning ulek-uleke ngene iki, terus dipindah ning adah sing luwih gedhe. Terus ditambahi tepung terigu, bar ngono dikei banyu ning cuweke mang, diudek-udek meneh. Terus wayahi irisan godhong brambang ambek kita kei margarin saithik men gurih, terus diudek-udek meneh. Bar ngono lebono irisan jagung manis mang lho yo. Nah iki 3 bonggol lho sakmene kae. Diudek-udek sampai rata. Pokoke nek kurang cuwet yo dimbahi banyu, nek kecuweren dimbahi terigu. Dan nek wis rata ngene iki aja lali dicipi, didilat sik. Nek wis asin iki siap digoreng. Lebono adonane nek minyake bener-bener panas, minyake sing akeh digoreng sampai coklat sampai garing ben kriuk-kriuk. Aja lali dibalik ngene iki. Nah terus digoreng nek sampai coklat. Nah iki siap diangkat. Wis dadi bakwan jagungku yo. Iki lho hasilnya wayu, renyah, gurih, manis, pledus-pledus. Enak lho yo.